Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatan syuhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Yawma khalaqas samawati wal arda minha arbatun urum. Setahun ing sine rolas bulan, rolas bulan dibagi dadi telu. Ana bulan mulia, ana bulan sing dimulya akan, lan ana bulan sing paling mulia. Minha arba'atun hurum, bulan mulia ana papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lan bulan Rajab. Bong-bong monokri ora paham karo bulan dul-dulan. Allahumma barik lana fi Rajab wasabatna wa balighna Ramadana wa balighna Ramadana dinen kang satu rino lan bengi aja leno urip ora bener ana benere. Madang yang ngono ora madang yang ngono. Bene be ngeplok kedung plokan getak mani. Eling, bocah rong mangan. Sing lawas sing madun lemu banget sing lanang kaya gesek. Gus santelapan sih. Udah wong kene udah. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan. Kanjeng Nabi wonten tindak perjalananipun sampun dipun pirsakaken karo Allah. Kanjeng Nabi pirsa ana wong wetenge gedhe banget ing sine ulah karo kalajengking. Ora lanang ora wadon. Niki akeh wong lanange. Ana wong gedhe banget wetenge ing sine ulah karo kalajengking. Sinten niku? Wong wajib zakat tapi ora gelem jakat. Watange gasa gunung sumbing sikile sadamen kering. Watange sa gunung sumbing sikile sadamen kering. Salatullah salamullah ala yasin habibillah.
Allah Tuhan.